Ya, kok ngajak gua gendut-gendut kakek ada. Ah, temenan. Bocah kaya welut temenan cekelane kok angel rak jada. Ya ya. Jancuk temenan. Saya diluru meneh yo. Ayo. Tak iso ngajak ora yo jan yo. Aku tak beli wae wis ben beri deh. Wah, iki kok nurunane kok angel rak jada iki dijasa. Ayo nek dinai ayo. Oke. Nah. Wis, ayo. Wah, goblok wong ndene lho kene iso mlayu mono. Jeblok. Lho, mlayu aku ale. Iku ngopo ta to? Cuber kene. Ngobreng miyak-miyak emben lagi wong turu juga. Wah, iki ngopo kowe? Cuber mau lho. Mikir sapa? Mundut mau loro. Lagi deh. Biasa no. Ya ora mbok mulang sisan. Yang aku kecekel dijeblok akeh. Ya sopor sih kowe. Bunga kan mau belel-belel balik. Asal ini caca. Ya anu tinggal ngoparung ayo. Oh selera jara awakku. Guys, tinggal ngopi aja kayak jancuk temenan. Bocah cekelane angelis. Sih. Kita tinggal ngopi ae. Suwen ngene iki padha wae petengel. Ojek aja ora kecekel. Temenan iki ono warung iku. Ayo ono anu warung. Oh iya, ayo mampir sih. Ayo mampir, ayo mampir. Iki wae suwen Si caleng siji. Ngele. Lane kok welut. Welut pol. Ini dirokok ini. Iya, kok dia nu? Raja dah. Terus piye iki? Galane kok dijebat ya dah. Buat di pas liwat ae kok diking tali. Di gue deh. Pokoknya anggar liwat kok ditwali di gue deh. Kok ben tibu. Masuk ya? Galugalan melayu berkae lu wong mau itu bro sopo bulet sopo sing salah sopo iya sih gue sih ayo teh sing salah kuwi yang Twitter to ya kok tekel ya tapi kok minyak balik ku jalan mau lihat kepokokan nodung ngempet walah Murah ngumpet di kolong jembatan kono lah. Age stiro berang-berang ke loe kira aku dompetnya kan kerja mau ngumpet mau lihat tak mau dia kan hello aku luru
Aku jemput. Tapi gua punya dene deh. Jemput loro apa? Hah? Loro apa? Kan watane. Monggo kurung muni apa muni mau? Ngopi. Yo muni mau. Kurung muni mau. Kopi nopo? Bu. Tak kali nyata. Tapi nada sih. Yuk, Lho, aku belum tahu. Belum tahu. tau rasane. Udah. Pengen rasane kok. Ini tidak ngono jaluk kono. Jadi wong Bu. Aku naik. ah. Ngomong-ngomong melahirkanku Aku naik. muncul ini. Gue minyak-minyak. Lalu, Ya jelek. Ngumpet. lepas gitu. Aku udah naruh. Oh, itu tak. Tempat gini orang tua. Itu. Nah terus kayak ngopo tadi ini. Delik. Nah terus dile, nah kene iki aku toro. Iya sih. Ya iya. Ya terus pinjol. Kalah. Yuk, Bu. Taruh. Yuk. Ini katok udah lah. Oh, jual le. Kita ale. Lagi keto, kita apa nih? Jangan sih. Oh, Ya iya, keto. aku tak bilang bisa yo. Mana? Arep ngedi. Dumpet. Oke, yang bermenang. Ya. Ya. Ya, cok, cah koplak itu. Anak sopo tak bisa ngemben harapan. Ini kan sing kowe. Enaknya lah apa? Melak kowe yo ngondi. Wis ager anu paku ager melak enak-enak. Enak. Manut. Aku jadi tinggal ta. Ya enak. Yang juga kan? Wis penak meno aku. Tak ngerti kok, perahu. Ada. Kira tau ngerti ra? Cilik amur atau ngerti perahu. Ayo. Kok jalukane gini wae. Kok dijebak kok dijeguro kali dukun kono. Kono kali ombo iku. Kono. Ya. Ah, kok anu ae jeguro ning kono wae. Ono kepethuk iki. Aku mau dua sih, kalau aku perasaan aku, tetap jasa blok tetap. Angel, pelot wis. Pokoknya nek cai ku anjen aku kepethuk, wis anjen tak jegoro kali. Wis aku pikir-pikir meneh. Siapa deh? Hah? Itu wong itu. Wah, aku tuh musuh kita aku tahu. Masak. Samaran ah. Minta ketahuan. Kenal kok kowe dan tapi kudu koyo wangko. Ayo. Wah, ate wangko. Kowe biasa kok. Buka iki. Dapurane. Gebuki kok.